gak nak cara kowe dadi kiai ono preman adzan sesuai ngimami. Mesti secara sosial kan kita pikirannya satu nak menowo barokah semakin menjero ning imam semakin menjauh dari maksiat. Kan yo izin kan bar ngimami terus ngegeng ning. Ya ngono kan mesti debat sing jenis wong priayi. Kok dosa iku koyo kurang imam e cah diimami preman. Maco tatone kupu-kupu kan. Iku wis dadekno cara pakar seni wis protes apa? Protes. Ya soal dunia iku melane angger masalah sosial iku melane kula nu suweneng banget be Quran, ra trimo seneng-seneng banget. Sosial pilihane apa wae mesti ana sing komplain. Sayyid Hasan bin Ali ras pinter-pintere wong. Yo seneng-senenge wong ning damai. Saking senenge damai sampai pemerintahan dikekno sinten? Muawiyah sampai dipuji amul istima. Sampai Nabi ngendikan inna bi hadza la sayyidun wa la alawa yusyahibi bi nafiatan azimat. Nah, ketika beliau damai, pemerintahan dikekno Muawiyah. Penggemar Sayyid Hasan yo kecewa. Nak nyeluk sampai ya mudzillal muslimin. Wong jenengan pimpin gagah ra karuan dipimpin putune Kanjeng Nabi. Gara-gara karena Muawiyah akhirnya kene dipimpin Muawiyah dipimpin wong liya. Ya, tapi Sayyid Hasan kan pikirane sing penting wong Islam iku damai. Lah ya maksudnya apa yang dibaca Sayyid Hasan ketika bakdo ngendikan? Mau maca ayat iki tok. Wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ilakhir. Niku terus para surah, surahu qauli. Para komentator, para sarahnya itu ning dinggon barang sosial itu wa in adri aku ya ora roh maslahate. Ya masalah sosial itu buat tebak. Misalnya kok ngene lho. Gus bae iku sunat gak teko pas toha pidato. Ono sing darani sunat. Ngecek lah kualitas kopi pastene pas taura. Terus sing didol ayat apa wae. Terus misalnya nak cara kula milih ra sunat. Ganggu kan. Wong mlebok arang-arang. Maksudnya itu kan aku dianggap muskilah. Kan mlebuke terus gak fasih, Mas. Pelo kabeh. Pelo kabeh. Tugale kok ngene, kesunatan soft-soft awal. Nyatane iki kisah nyata. Aku dhe kanca, kancaku akrab, misanane Mbah Mun. Khutbah ning Gondan. Ya iku delalah mbah. Aku menangi yai seneng Jumatane soft awal menang. Meriang Mas bar khutbah. Ya lha opo Mbah Mun Jumatan ning kene. Loro bar iku. Tak tiliki kena opo loro? Kaget perkara. Kalau jek nom, pas iku jek nom. Jajal yang khutbah itu harus nganggut jas cek munggah-munggah kan ada mimbar ini sore Mbah Mun terus diomongin usiku mbak nafsi gue kalau ilik noge jadi kan nambahin takwa lho karpe walhasil akhirnya ya itu pireng cerita itu pireng terus meja itu sering Jumatan gue guri Mbah Sahal malah parahnya Mbah Sahal. Basal nak Jumatan ngasto mobil Serena iku terus. Terus kok nak waya komat, mios, tata sajadah pinggire mobil. Imam salam terus mlebu mobil meneh sekuntur. Ya iku sunate wis ngene. Misale basal terus ning arep, rata-rata khotib alumni matolek. Roh basal wis. Ora sekedar ngomong, munggah-munggah barang lho khotib. Lah nak munggahe keduren. Pirang-pirang sop, pirang. Mimbar kok. Lah iku dekne ning sop sing ketiga iku, sing dhuwur. Lah ono kono kok. Jajal misale bangno lah mulih khotbah terus aku kok sop awal. Terus muni geh kula elingno zaman akhir kedang ngekeh-ngekeh no takwa. Spelo kok apa? Ya misale terus kowe dadi ahli fikih. Kesunatan gak wong alim Jumatan soft awal ketika bikin kegaduhan ning khotib. Ya ilate gak ke cara kowe wong alim kesunatan gak ning soft awal. Mboten kan kowe. Mergo kowe kan khotib-khotib gak kepen terganggu. Sakno kan wis bayang. Ilang kabeh orang turu. Oh ya apa tuh hurupe. Wis papoh tok terus. Lah tapi ku masalah sosial gak iso gak mari debat. Ya ketika Sayyid Hasan menyerahkan Nudi Muawiyah, apa ada bukti lebih baik? Cara zahir ya iya ora ana pertumpahan
darat. Tapi apa mewakili perasaannya banyak orang sing kepengin dipimpin putune Kanjeng Nabi. Ya mulane saya rasane mbok jawab bariku. Ya maca ayat iku tok wae nadri lali aku. Mboco mau dhewe ra roh jenenge donya ya kemungkinan fitnatul lakum wa mata'unil akhirnya jenenge donya ya bener bapak jenenge donya ben rame wong.